iki kuwi sing bakal dadi musibah tanah Jawa, bahkan seluruh tanah Jawa kena imbase mergo lubang iki sing saamban-amban mengkoyen ambles. Ning apa para malaikat mudhun saka langit nganti berdebat kaya ngono karo para arwah leluhur, ternyata kuwi nang pante. Sugeng dalu Mbah Sohib Sabdrawi. Sugeng dalu Mas Dwi Apsoro. Okay. Selamat datang kembali Mbah di Algoritma Alam. Matur nuwun. Wing ini ku kok ngegiri sih nemen to Mbah, njenengan niku kok pamit 2 minggu mboten saged diajak ndongeng, nganti kula bingung niku Mbah. Ibaratnya kayak anak ayam sing kehilangan induknya. Amargi kan Algoritma Alam nih kan nggih Mbah Sohib, Mbah Sohib niku kan nggih Algoritma Alam. Dadi mboten wontene simbah wingi niku nggih mumet kula. Ajeng dongeng kalih sinten malih ndak mboten kalih simbah. Janjane wonten kegiatan apa to Mbah? Kegiatan apa? Yo mestine saben menungso kuwi ana kegiatan masing-masing utawa ana urusan masing-masing. Kepentingane ya masing-masing. Senajan kembul dadi siji, menungso kuwi beda-beda urusan. Terus terang wae, simbah kuwi oleh undang. Mbuh kuwi undangan, mbuh kuwi dudu, mungkin lebih tepate panggilan jiwa utawa panggilan hati, tergerak hati ning simbah. Jadi awalnya ngene Mas, tak ceritane yo. Nggih. Pertama-tama yo simbah nyuwun ngapura kalau sampean yen ora bisa ngancani sampean karo sedulur-sedulur kabeh Algoritma Alam kangge istilahe tetungengan bareng. Simbah kuwi awal-awale kuwi seko marani wong kuwi simbah kuwi dijaluki tulung critane. Kui antarane sekitar jam siji wengi simbah selesai, terus balik numpak motor. Barang balik ning tengah dalan kui rasane kui simbah pingin banget tekan ngomah. Barang tekan ngomah kok rasane kui ngantuk era lumrah. Akhirnya jaket tak lepas, tak copot, raup, cuci muka. Akhirnya simbah mlebu ning kamar. Lah kuwi ning kono kuwi simbah kuwi senenge kan nek arep turu kuwi peteng lampu tak pateni. Barang lampu tak pateni kuwi simbah kuwi mapan turu, arep turu wis noto kasur wis tak ngan. Lah kok ana sinar cahya sing terang ora lumrah keiju-ijuan sinare mau. Kuwi mlebu lewat sela-selane lubang tekan ring kamar mau sinar mau. Simbah penasaran. Sinar mau ki asale saka nang njaba. Sinar apa jane kuwi? Akhirnya simbah kan pingin nilai iyo, ono apa jane nang jobo ngomah mau. Lah akhirnya simbah metu saka kamar. Barang buka pintu. Isik ngene, ning mburi kuwi ono sing ngundang simbah. Le. Rene yo,
tak omong. Simbah kaget. Iki suara sering tak rungu. Suara iki kak aku kenal, bener-bener kenal. Tapi beliau sudah tidak bersama kita secara jasad. Terus simbah nengok. Kaget simbah terus terang. Ngehormat, tunduk, sedeku, ngapunten. Jenengan enten apa? Mbun dalu kok dugi mriki. Ngene lho tak omongi. Tujuan membuka lawang kuwi arep ngopo? Kok arep ning njaba to? Arep ngopo? Kula simbah moplok niku. Enten sinar nang njaba, Mbak. Nganu. Kakek. Kowe ngerti sinar apa mau? Jare wong mau. Nggih, sinar keijo-ijoan kae. Ngerti yo. Sinar kuwi redup meh ilang seko alam donya. Ngapunten, Kek. Maksude pripun? Wes saiki ora usah kakean takon. Kowe tak jak saiki mangkato. Ayo. Merem. Barang ngono. Akhire simbah merem manut. Barang merem. Koyok simbah kuwi kena angin gedene ra lumrah, sempriwing kowe. Barang ngono. Wesley, melek oh, barang melek. Simbah kui ora weruh apa-apa. Kakek, niki ten pundi kek? Kok peteng dedet ngeten niku pripun kek? Akhirnya, wes anteng nang kene lho. Simbah mau kui, si kakek mau kui. Nyekel oncor. Oncor ngerti toh ya. Terus diurup. Diurup. Oncor si jimau kui. Waduangnya. Tekan ngendi-ngendi. Si mbah bingung. Oncor si jimau tapi. Waduangnya pol. Mbah. Kek. Niku kulon niku tenpundi kek. Wow kok peteng dedet. Niku kok. Padang ira lumrah, padahal mung nyulet oncor siji mau. Ngerti ya oleh. Kue iki isih ono nang perbatasan antara Jawa Tengah lan Jawa Barat. Terus sawangan le, Brono. Sawangan Brono, sawangan Brono, sawangan Buri le coba. Kuwi ombone ra lumrah, dhuwure ya ombone ra lu, dhuwure ra lumrah. Ora ketok pol-polane jangkauan mripat ora ketok. Mungkin keterbatasan penglihatane simbah. Kakek. Nuwun sewu. Niki niku jane pripun? Enten kedadian napa? Iki lho tak terangno. Iki kuwi sing bakal dadi musibah tanah Jawa, bahkan seluruh tanah Jawa kena imbase mergo lubang iki sing saamban-amban mengkoyen ambles. Nuwun sewu kek, maksude pripun? Ora sah kakean takon. Ayo tak jak. Barang ngono simbah
dijak mlebu kaya nang sela-sela nggon watu wae. Tukak kene. Simbah mlebu. Kuwi ning kono kuwi ana wong pirang-pirang wae ora lumrah do ngadeg menghormati si kakek mau sing ngajak aku mau. Duh hormat kakek. Dingene gereng kakek mau. Wis lungguh. Barang ngono simbah diterangake. Ngerti oleh? Kae nang sebelah ngono para malaikat utawa utusan saka langit. Sing sebelah kono kuwi para arwah juga saka langit. Dengan izin Gustine, mereka turun kemari, turun nang alam donya iki kanggo rundingan. Wes. Saiki ayo kuwi lenggawa ning kene. Dipetekke godhong jati. Cerita simbah kon jego nang dhuwur godhong jati. Ayo rungokno kae isih do musyawarah apa rungokno wae. Kuwi ning kono kuwi salah sijine pasukan sing saka langit mau sing malaikat lah ya. Kuwi ngadeg. Intine ngene. Mergo iki wis tugasku saka Gusti. Apapun yang terjadi mbuh kuwi korbaning berjuta-juta tetep tak laksanakake. Mergo iki wis dadi tugasku. Akhire si pihak para arwah mau kuwi ana sing ngadeg siji maneh. Oleh kowe nglaksanakake tugasmu. Aku juga oleh tugas saka Gusti. Aku berhak melindungi keturunanku. Akhirnya ning kono ngadeg kabeh gemuruh suarane nganti gemberebek. Wah, ora bisa dirungokake mergo akeh sing ngomong. Saking akeh kan gemberebek suara. Barang ngono. Simbah dielus sering kakek mau. Wes. Kowe ora usah moplok. Memang saat nalika semono, simbah kowe moplok ntretek. Barang ngono. Saurunge simbah dijak metu ring kakek mau kowe. Ning kono si kakek mau, "Stop mandek kabeh kowe. Yen arep ngomong teko siji. Aja kabeh ngomong akhire ora ana kesepakatan." Saiki ngene. Kabeh padha bae duwe tugas masing-masing. Sopo sing menang mestine sing bakal mutusake. Akhire ning kono kuwi simbah dijak metu ring kakek mau. Kek girisin teman sih kayak enggak, ora usah giris, ora usah wedi. Memang le, saiki iki wis zaman akhir, alam iki wis arep dan wis arep toto mensoyo ayu, mensoyo gagah. Men saya luwes ya kae kedadiane ya kaya ngono. Terus simbah takon meneh. Kek. Nuwun sewu. Napa kinten-kinten tasih bisa dicegah, Kek? Lha kuwi. Ning apa para malaikat mudhun saka langit nganti ti berdebat kaya ngono karo para arwah leluhur mestine nyawang prilakune manungsa
ora seko cilik, ora seko gede atasan, wis podo gembrungsung. Terus pripun kek? Kula niki pripun niki kula mboten saged berbuat napa-napa kek. Saiki ngene. Ayo tak jak ring njaba. Akhire simbah kuwi dijak ring njaba. Des ternyata kuwi nang pantai selatan. Barang nang pantai selatan. Ning kono kuwi ana manuk pirang-pirang, manuk akeh ra lumrah. Tapi dhuwure ra lumrah ngapunte kuwi. Ketok kan cilik-cilik. Simbah takon, Mbah, nuwun sewu. Niko manuk nopo niko Mbah? Anu kek, ngerti oleh. Nang bumi iki, mambu nekwis mambu bangkai. Kayake manuk pemakan bangkai. Simbah akhirnya nangis. Mboten teko. Ora teko. Kakek. Terus keturunan kula pripun, Kek? Kula gadah lare, gadah rencang, gadah putu. Ora apa-apa. Memang iki wis titi wancine. Kowe le. Selama iki akeh wong sing nganggep rendah, sing ora ngurmati para leluhur, padahal para leluhur kuwi mempertahankan kesejahteraan awake dhewe buat keturunan. Akhirnya kakek mau kuwi ngomong maneh. Yen wis titi wancine le. Yen wis kudu terjadi ya memang kudu terjadi. Ibarat kematian arep dipertahanke kaya ngopo? Yen wis titi wancine kuwi teko mesti ya bakal teko pati. Semono uga yen panten wis dijiwa titiwancine kuwi alam iki kudu dandan-dandan. Tak ibaratke oleh jare si kakek mah. Kowe le. Kukune wis dawa-dawa. Rambute wis gondrong nganti sak lemah. Awake reget. Mestine kudu dibersihi. Kudu dipotong rambute men dadi ganteng maneh. Kukune ya dipotongi men saya rapi. Semono uga le. Alam semesta iki ya arep dandan-dandan. Saat semono simbah saya keweden. Terus pripun Mbah anu kek? Kados kula niku sepados saged saora-orane kek senajan segedik kula nggih saged ndonga mboten saged napa-napa kula mung sagete nyuwun marang Gusti kek. Saiki ngene lho. Kuwe oleh saben jam 12 ya. Tak kek tugas kok kakek. Kuwe lunggu. Nyuwun-nyuwuna marang Kang Kuwasa. Jaluk ngapura merendahkan diri. Rumangsa bahwa sampean iki oleh ora ana daya. Nah niku. Akhire ya selesai saiki kowe tak terbalik. Barang si kakek mau ngeterke balik ning omah simbah kok ternyata nang kasur ngelilir, ternyata mau kui cuma ngimpi.
Tapi setelah simbah tangi seko ngimpi mau, simbah merasa tergugah, terpanggil. Memang sak nyatane alam iki wis gonjang ganjing. Golek wong sing bener kok wis kangelan ele. Golek wong sing polos ya wis kangelan. Golek wong sewu umpama wong sing polos ya wis kangelan. Apa maneh wong jutaan. Kakean wis alam iki wis peteng. Jadi saat semono akhirnya simbah terus terang ya akeh lelakune nalika jam 12 wengi. Dudu simbah ora memperhatikan algoritma alam, mung simbah kan ono tugas utawa panggilan jiwa. Saora-orane senajan sithik simbah ya melu ndonga. Karang nyatane mampu nembong dungo tok. Men fokus men bukan berarti algoritma alam mau enggak ganggu. Dudu memang sementara simbah istirahat bisa. Lah iki wis selesai mergo si kakek mau pesene saora-orane seminggu. Lah mengko nang seminggu mau kuwi le kowe oleh apa mengko setor noreng aku jare si kakek mau maksude di setorke yo bukan berarti setorke apa mungkin yo kanggo lelaku yang selanjutnya kanggo ngei woro-woro utawa kabar berita kanggo kanca bolo termasuk sampeyan ya ayo senajan sithik mung bisa ndonga ya wis ndonga bareng-bareng senajan sithik ayo dimulai dari kita ditata prilakune terus di dalam dua minggu saben wengi simbah lungguh ya akeh sing tak oleh mengkonang lain kesempatan tetap tak cerita yang mau kan cerita nanggon wisi simbah lelakune apa ngimbini simbah ya toh mau lah mengko selama satu minggu dua minggu saben wengi gampang tak ceritani kabeh apa sing arep kedaden tapi mengko dudu saiki. Nggih, sak derenge kula ajeng ngucapke terima kasih matur suwun sampun diparingi bocoran-bocoran sing seharusnya mungkin iku dadi rahasiane jenengan. Kula kadang nggih tenan iya, tren nyoh itu nih, Mbah. Nggak diceritani soal leluhur ini kok abot mendengar. Pripun caranya kula utawi generasi-generasi saiki sing awal sakit ngewangi itu nih, Mbah. Gisang pun simbah paringi wau di totoh perilaku ne. Gih, kulam sampun matur nuwun simbah dua minggu niki pamit amargi tugas sing simbah laksana ake niki oleh-oleh kangge rencang-rencang algoritma alam. Gih sakit ngertosi sing sejatine kudune tasih dadi rahasia. Kersane saged sedulur-sedulur sedanten bareng-bareng ngewangi
para leluhur ya mbah. Ya kaya simbah kuwi mung bisane kan dedonga ya. Dedonga terus ngei ngerti karo bolo kanca supaya generasi penerus kita itu ora saya bubrah melupakan jasa-jasa para leluhur. Jadi kita ewai donya iki kita ikan padang menurut pandangan mata, padahal aurane kan peteng dedek. Aura, aurane peteng. Bahkan sing simbah nalika semono luwe moplok mau kuwi nalika weruh manuk pirang-pirang mabur ning dhuwur mau. Jare si kakek mau kuwi kan manuk pemakan bangke. Ya muga-muga wae ora terjadi musibah utawa bencana sing ora dipinginake. Muga-muga mau kuwi sing musyawarah antara arwah para leluhur kita dan para malaikat utusan dari langit kuwi temu titik temu, sehingga dadi dame meneh alam semesta iki mau sing tak jaluk semono. Mesake ya, mesake anak cucu kita akeh sing mengko arep tak sampai akeh banget. Mung semene bae sik yo. Nggih Mbah, sampun matur suwun sangat. Mboten sia-sia niki kula nunggu rong minggu niki nunggu ngentosin jenengan. Nggih matur suwun sangat sampun diceritani didongengi niki wau. Mugi-mugi kedepannya nggih siapapun sing mendengarkan ceritane simbah niki bisa menjadi manusia yang lebih baik kanggo nyelametke alam semesta ini.